Dene menggah ingkang salajengipun ibu sepuh sepuh intinipun marak swanten menika nun inggih angaturaken sekar tuduk cempaka mulya inggih pinganten sak sele ingkang asasipun pun Bagus Rahmat Setiawan ingkang alhamdulillah wonten ing kalbeng Jambau sampun kadadosaken salakit sampun kaijab kabulaken miturut tata cara pemerintahan wonten ing desa mriki. Mila sebelah malih kula minangka sulih salira saking panipun Ibu Sutarni tansah mawantu-wantu nyuwun matur nuwun ingkang sak ageng-agengipun. Dene sajenipun panjenenganipun Sutarni lumantar kawula amasrahaken pinanganten kakung menika Mas Bagus Rahmat Setiawan kawula pasrahaken wonten ngasanipun Bapak Imadi lan Ibu Sunarsi sumangga kersa anggenipun badhe anggula wentah badhe pariwawarah sahingga ing samangke putra kalih anggenipun anetepi darmani wajib ambangun rumah tangga sahingga saged kaleksanan rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmat langgeng adem ayem ngantos lami-laminipun. Sesepuh pisepuh adi sepuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Nuwun inggih sajenipun swanipun pinganten kala wau boten dipun dampingi utawi paringi bekal menapa kemawon amung doa panjenenganipun ingkang keparingaken dumateng panjenenganipun Mas Warga sehingga ing samangke anggenipun natep dalem wajib sageta rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene sajenipun inggih sekedhik sabanipun Ibu Hajah Sutarni beto asal-asal boten mira kathah sagedipun menika kagem tandha tresnanipun Ibu Hajah Sutarni dumateng panjenenganipun Bapak Imadi Sakuban. Mila saking menika kawula nyuwun mampun mbok bilih wonten kakelanipun anggenipun paring tandha tresna kala wau. Dene kesanipun kawula minangka dados sulihipun saking panjenenganipun Hajah Sutarni tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pansamutra para lenggah lan para panitia wabil khusus panjenenganipun Bapak Imadi Sakuban awet marak swan kula menika boten dipun duga. Kathah anggenipun nderek wonten dalipun Bapak Imardi sehingga saged dadosaken gugup gupuhipun para panitia wonten mriki sepindah malih kawula minangka sulih salira sabenipun Hajah Sutarni mawantu-wantu nyuwun papunten ingkang tanpa pabidat awet menika saking tresnanipun anggen badhe ngertos wonten pundi arahipun lan dalemipun Bapak Imardi wonten ing Rimbu Bujang. Para punden sesepuh pisepuh ingkang tansah kawula hormati ing salajengipun ing bilih ing samangke sampun paring purane adi cara kalih menika kawula sarencang nun inggih keparing lengser saking mriki yen menika kundur wontenipun dan wonten ing Tanah Garo amung doa pasanipun para lenggah sesepuh pinisepuh adi sepuh ing tansah kawula suwun mugi-mugi lengser kula ing mriki saged rahayu manggih wilujeng wonten dalemipun sowang-sowang. Lan menugi amung doa sampun saking Tanah Garo mugi-mugi anggenipun Bapak Imardi anggetepi dadi wajib anggenipun wajib resepsi putanipun Purwa Madya Ewasara ing samangke netepa rahayu boten wonten alangan satunggal punapa. Para sepuh pisepuh disebut tansah kawula ngati inggih ingkang sajengipun saking panunipun Ibu Hajah Sutarni wontenipun Bapak Imardi Cangkang Kukuban khususipun lam umumipun wonten ing lingkungan mriki nyuwun kanthi sanget bilih benjing surya kaping 17 dintenipun dinten Sabtu tabuh jam 11 kirang langkungipun pinanganten sak kembaran kasuwun kasuwanaken wonten dalemipun Ibu Hajah Sutarni wonten ing Tanah Garo SPB Jalan Bengawan Solo Muara Tabir.
Nggih sebedah malih benjing tanggal 17 dintenipun Sabtu jam kangkung jam 11 kawula suwun nyuwunaken putra pingganten sak kembaran dipun paringi pangarak pangomjong sak cekapipun. Sesepuh sepuh ingkang tansah kawula hormati, cekethik amung menika ingkang kawula aturaken wonten ing mriki enggo bilih wonten kekalangipun bab basa sastra wingkrang tatas titising atur kawula sepindah malih. Kawula minangka sulih sari panjenenganipun Ibu Hajah Sutarmi sepindah malih tansah mawantu-wantu nyuwun agunging sih samudra pamsami. Ing mriki kawula wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wanayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.